Piye, Truk? Pripun iki? Sinuwun Ndarawati niku rawuh teng Amarta. Nunggal sedya nunggil karep kali kakekne Semar. Mboyong pustaka Jamus Kyai Jimat Klimasada. Reh ning rawuhipun wonten ngrika rumiyin Ratu Ndarawati tinimbang kula. Mila saniki mekeweti raos. Mestenipun Pandhawa nggih pekewet raosipun langkung-langkung Prabu Yudhistira sing kanggonan pustaka Jamus. Lah banjur tinemune piye? Tinemune pripun? Sakniki pun diasta Sinuwun Ndarawati Prabu Kresna. Jagat diwok Bathara kok ngono Petru. Lah nggih. Lah pripun iki? Napa kula bali nglenthung? Mongko sejatosipun kakekne Semar niku mung kepengin dipun rawuhi Pandhawa. Ora wani nyilih niku mboten wani. Mung dratata ceplek mung sak batur mawon kok nyilih pusakaning ratu niku mboten pinanggih nalar. Wah, aku kok jubri ora sapi. Mboten namung panjenengan kula nggih bingung. Mergo ten Ndarawati badhe kangge tumbal. Jare Ndarawati niku ke taman pegebluk. Ndarawati kok pegebluk. Tatkala Narba Kresna tan tulus hanyakra ring Resi Wara Jahnawi Suta kang munggah kalih ing rata teher tumyangaken. Aduh syukur mangayu bagya. Dene sesinglon paduka sapun pikantuk damel kula nderek bingah. Nggih dinten menika ugi kula badhe salin warni. Margi menapa ingkang kula gayuh sampun kasembadan kantun suwe mijet wae ngranti pejahing para Pandhawa. Maju le, maju. Sambat to. Anggepe apa? Kowe mesti nggawa kethekmu. Ya. Kowe karta mermo. Karta sugih meremutil. Golonganing Kurawa sing renek tunggale utile ya pateni kowe. Nah, nggawa bala. Wah, parat Anoman. Ayo. Pendritamu sing kaya pincuk mau gawan rene. Wah, kae guruku. Klimasada tak jaluk bali, hilang nyawamu.
Wah! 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 Ya. Wah. Hot. Wah. Bot. Bo. Oi. Ah. Bo. An. Bo. An. Bot. Bo. Wet yan. Ba. Wet. Bo. Oh. Wet. Wet. Rat. Rat. Mut. Yan we. Wah, oi, bot, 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 wah, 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 oi, bot, wah, bot, wis. Kowe engko ndak megap-megap. Kowe iki wis dielekke karo kancamu sing ning mburi kae. Mbok rodok dikurangi. Tuwekane. Yo, mengke-mengke kowe. Mboten mawon kok. Aku nyambut kae kon kaya wong lempoh. Ora sudi kula. Ya, iki isih arep mani maju. Maju wae kok. Nang ya. Ya. Yo wedi. Iki tenanan lagi. Dranoman, piye? Tenanan lagi. Wani ae. Tenan iki. Sawirane didum. Ora nyangkem ae. Sik tak go 100. Kok mbok go jiglok.
kowe aja kaya Kartomarma. Mboten. Yen kula kilenan. Kula nang gone wong tuwa kuwi. Iya. Langkung piye no? Mboten ana apa. Lah iki das-des ngono. Mboten wong iki duwe lagak-lagon lagian dhewe-dhewe kok. Mangalih mriko. Keploki lho. Sing balung sinten? Anakmu. Kok noleh ngiwonengen. Oh sing nabuh gamelan sing dipikir gur jenang. Aja guyon, mboten guyon. Iki mungsuhmu Anoman karo Petruk. Anoman mboten kula anggap. Lah sing mbok anggap sing bobot niku Petruk. Yen Jayadrata tanding karo Anoman mesti menang Jayadrata. Ngadu gedhe-gedhe Jayadrata ngadu gagah-gagah kula. Nek karo Petruk niku kula wegah. Lagi cedhak ngono pun meter tirung lho. Oh ya memper wong kae ponokawan ki ngono kae kok. Ayo maju. Aja nganti ketleyek koyo nang panyudan. Bang seksene saking kadohan. Kula cekle ndase. Kapan esuke? Ya. Ya wong iki nggawa wanda dhewe-dhewe kok. Terus nggih Jayadrata. Nggih, Paman. Kula atur ingkang sabar, Paman. Aku sabar kok. Ngenteni wong perang kok ngenteni sotone buka. Bareng ngono kuwi terus cancut.
Cancut wae iki jane anggere dienggo obah ki apa pedhot ngono. Guru Cancut. Mang Mendel mau. Pripun Man Jayadrata kalah. Lho, ketoke perange mboten enten suarane, ya ngono kuwi. Ngono kuwi wong dodol. Iya. Wong perang kok ngitung wong dodol ya nyat ngono kuwi kok. Wis ora kena dipiyak kae. Bar kuwi engko terus nembang tengoro. Terus udan sore nek ditole maju le ya maju cekel Anoman Anoman kang kaya kowe cencang jenggot kruncal apik tenan iki Dursasana menang yo maju legane atiku iki panembak Soto Kurawa Raden Arya Dursasana. Iki Anoman. Iya. Kuwi arepane karo aku. Ora. Kok dadak ngingetke kono, Diingeti wae karo bapak pamanku dikira ora nyambut gawe. Nek ngono arep mungsuh Anoman. Tak candak gimbol dasu aja. Ora ngono wis ngene wae nggo syarat iki. Ayo diingeti. Mbok sing tenanan ora tenanan kok. Gelut karo kowe kok tenanan iki demene kok rusak awakku. Wong aku ki wis ngerti kowe iki nek wis gelem polah iki polahmu ngono kae mau. Jadi kira-kira nek guru wong lanang lumrah ya ora ngatas. Kok muni hae wong mergo saka senengku anggere rontak dilak ndak. Kok malah ngendang ya kowe iki wong kondang wong prigel kok wis biyen iki kowe iki prigel Man. Ning kok biyen dreng umur ki saya suwe saya tuwek. Saya tuwek iki malah gempi kok Man. Kowe iki aja omong ae. Aku ya seneng suwe ra petuk karo awakmu wis 5 tahun piye kabare Man? Ya wis aku saiki wis melu nyu. Nyu apa? Nyumpel. Apa dikira aku ora sok ndelok kowe, Man? Gambarmu kae disimpen kowe sing dianu karo percil. Dursasana. Ya, perang aja dolanan, Lek. Oh. Nyandak bodoh ngene iki. Tibakno ora bakal tak endani. Kenek sirahmu pecah kowe. Pecah tak tambale meneh. Wah. Oh. Wah.
joget ngapa? Saking seneng-seneng kula. Bu moncik kok joget. Ngerti ora Kurawa dadal barisane. Mang Majeng Peremban. Aku sing tak kendangke mesti menungsa elek sing jenenge Kantong Bolong ya Petruk wae. Mboten anoman, ora susah anoman. Petruk kae wae mengko dadi susahe Semar Badranaya. Petruk aduh Kiai Semar terus pundi Peremban? Seneng-seneng atimu. Mongkari mbuh esuk mbuh sore Pandhawa mesti matine. Ngalanipun Klimasada pengapesaning Pandhawa saiki wis ning tanganku. Bilai Setyaki kados pundi nalika pun Kakang budal saka Ndarawati wis paring dawuh marang sira Yayi. Inggih siadi ora lali mboten. Koko Prabu paring dawuh bilih ngamarta wonten mendung ngentanu. Saiki mendunge wis dadi udan. Besok meneh ki nganggo wataking tata krama. Adoh-adoh saka Mandura pun Kakang mbok jawil mbok kanthi supaya dadi seksi tama bakal aturi siadi marang Yayi Prabu Yudhistira sak sedulur. Bareng siadi entuk gawe anggep apa wong tuwa mbok tinggal mak galeng kowe tak tututi ngilang. Mangkir rumiyin sampun paring duka dhateng kula. Ngamarta wonten Surya kembar ingkang mantun ngembari dhateng Narayana. Janaka kula wonten dawuh. Kowe kok ngrungkepi pun Kakang? Inggih. Lelakon iki piye to iki? Wah, yen wis rampung gawene ndang balekno. Klimasada kuwi jejonggoling Pandhawa. Yayi ngendika Surya kembar ngembari Yayi Prabu Harimurti. Inggih. Janaka kula. Kowe aja perembak-perembik. Titi mangsa iki Pandhawa kelangan. Nggonmu nyawang pun Kakang aja nganggo netra lumrah nanging sawangen nganggo jatining paningal.
tenanira ayu kumel kucem rah nyomaratani Koko Prabu kula nyuwun pangapunten dene mboten waspada ing tingal iya sedhela wae Pandhawa ora nglakoni tarak brata lan gedhekake rasa prihatin ketemahan lelakon kaya ngene. Inggih. Banjur piye lelakon iki Kresna? Yen to sejatine sing nggawa pustaka Klima Sada dudu Yayi Prabu sanes kula. Wah, weruhku mau sing nggawa wong Darawati. Bali lan orane mung saka Kresna kakangku. Yen kowe ora iso balekke langing Klima Sada mbuh sapa wonge. Saeneng-enenge wong Darawati tak betheti. Betheti gampang sing ngumbah kuwi. Koko Prabu ratrining malem hari Sukra Mancawarna kula sejatosipun nyumpena. Nanging kenging menapa Janaka mboten tanggap dhateng badhe dumados sing lelampan ingkang nyobi dhateng Pandhawa. Mula bola-bali siadilah tak elingake to. Ambak mung sak impen kuwi mawa teges. Mula yen wong pinter kae padha ngarani impen kuwi Kawasita, Kacakrabawa, Kaduradasih lan Kadarsana. Kawasita kuwi tegese ketayuh digoleki werdine. Impene impen wong oleh wangsit. Upamane lagi nunggu wong lara, sing lagi nunggu mau keturun banjur ngimpi. Jroning impen sing lara mau kon nambani nganggo barang sing ketok ning pangimpen kuwi jenenge Kawasita. Makaten iya kuwi tuladane. Banjur Kacakrabawa kuwi tegese kacipta ning wicara impene wong sing bubar rerasan bareng turu apa sing dienggo rerasan mau kepi ana jroning pasupenan. Yen Kaduradasih kuwi tegese terus liripun terus kuwi impen wahanane nerusake upamane ngimpi weruh emas bareng tangi weruh emas tenan kuwi tegese teturutane ngono. Banjur nek Kadarsana kuwi tegese ditulat. Sadurunge turu weruh ula bareng turu jroning pangimpen ana ula ana gegambaraning pangimpen mula ora kena diwerdeni. Impen sing kaya ngono mau ora kena diwerdeni. Sebab wahanane mung ana ing kahanan. Inggih. Lah, Siadi klebu katayuh digoleki werdine. Apa bener mengkono? Inggih. Kaluhuran dawuh Paduka. Jebul sak mangke numusi saestu Pandhawa kecalan Klima Sada Koko Prabu. Yen wis ilang arep dikapake. Hawerkudara muring-muring jare mbuh ra idep wose mau sing teka Ratu Ndarawati sing nggawa Ratu Ndarawati bali lan urane ya saka Kresna. Yen ora bali saeneng-ene wong Ndarawati arep dibetheti. Kowe gelem ngumbah? Koko Prabu jebul langkung pratitis Kakang Semar tinimbang kula. Tenane ngono. Merga sadurunge udan nekani iki mau Kakang Semar sak temene wis ngelekke marang Pandhawa supaya Pandhawa ngungsi menyang Klampe Sireng. Inggih Petruk para wau matur mekaten. Lah iya. Ora ning critane Kakang Semar kok nyilih jimat ki arep apa? Lah wong kae pring pethuk kowe diguwang. Sing isih nyimpen tangkur baya lak malah Petruk kuwi. Kresna kuwi kok guyon, mboten guyon. Gawanane Petruk ya ngono kuwi lenga bulus.
Aduh Koko Prabu. Menapa lajeng Pandhawa kecalan pustaka Klimasada. Sak temenipun Kakang lan Siadi kudu sapatemon kelawan Kakang Semar. Yen perlu Pasrawapati urip njaluka dipidana karo Kakang Semar sing sejatine wis ngati-ati nggone momong Pandhawa. Kresna, aku melu. Anggepe apa wong gerang kok diingan nganggo sikil. Aku ki arep melu Yayi Narayana. Ora kenek. Sebabe Klimasada ilang mau tekane Kresna kakangku karo kowe. Hah? Sing ngeterke mau kowe. Aku mau ngeterke tok. Ngeterke ya kena dakwan kena perkara. Lho, yen si Adil merkarake pun Kakang. Aja bali nyang Mandura, aja ngetutke Kresna Kakang. Kowe ning kene. Lho, nek kene ning endi? Ning Pakunjaran. Lho. Baladewa kok dikunjara. Tak tunggu. Caramu ngunjara krangkeng waja, ora tak krangkeng waja. Tak jak wedangan. Engko tak celuke Betari Durga. Kowe iki aja ngono. Aku ki yo bingung lho iki. Ora usah bingung-bingung meneh Pandhawa mergo kelangan. Mawiknan wong cahyane nenggih kayangan Jonggring Salaka parandene katenjuk getringkang gara-gara genghang gegirisi sumundul kayanganing para dewa geger pepuyangan sangya para Hapsara miwah Hapsari labet ageng gara-gara mijil saking Klampis ireng nggih papaning Ki Lurah Semar huninging gati nggih Sang Hyang Jagat Pratingkah kang mungguh ngayun Bathara Kaneka putra ya Resi Narada sigra sinambra mengulat madu dadya mangkono panglucitane saya dalu harara sabyor kang lintang kumedhap desanya tengah wengi
lumrang kandaning puspita karengiwaning putya nira sang Dwijawara ambrengeng luwih swaraning mahatu pronto manung songsa rening gombang Hong ilahing awik namastu namasidam Kakang Rodo menawi adi mijing ngrokeng sithik pangudal-udal Yayi iki jagat gonjing kados ruhara ing mekaten kala wau menapa menika nyandadosaken sabab sing andika mijiraken to nggih estunipun Kakang Semar nedya mbangun kayangan ingkang dados pitaken salebeting manah menapa dewa menika dipun anggep awon menapa dewa dipun anggep mboten saged mbangun saening jagat menika wiwit rumiyin Kakang Semar sampun nglilakaken kayangan dhateng kula Kakang Semar mandhap dhateng Marcapada angka kalih Kakang Semar namung penang murba dhateng jagat Marcapada kemawon menika kewala namung para satriya ingkang dipun mong dening Kakang Semar satriya ingkang dipun totaken dening Kakang Nayantaka menawi Kakang Semar badhe mbangun kayangan ndadosaken para titah mangkinipun malah boten percaya dhateng dewa awit kayangan badhe dipun bangun dening Kakang Semar ingkang angka sekawan upamita anggenipun bangun menika damel kayangan enggal tegesipun Kakang Semar badhe damel bingunging para titah awit Marcapada kok wonten kayanganipun pinten-pinten pitakenan kala wau ingkang damel ngunguning manah kula Kakang Rada. Siang Pantara Rati mong cipta pukulun tanolian kang kaeksi kanolian kang kaeksi Adi rakanting sithik pangudal-udal ugi mireng mboten namung menika ben bengi kok krungu bangun wonten ingkang ngabaraken bilih Semar bangun desa bangun dalan bangun gedhong kencana bangun pawiyatan lan bangun sanes-sanesipun tiyang bangun menika sae prayogining pancet kedampan papan lan lenggahipun namung Kakang Semar menika ugi dewa kinten kula Kakang Semar ugi gadah wewenang tumrap bangun menika Yai leres Kakang nanging rak nalika Kakang Semar menika tasih lenggah wonten kayangan wewisik Bathara Ismaya ning wekdal sakmangke Kakang Semar sampun dados titah lumrah mapanipun wonten ing Marcapada kedahipun Kakang Semar mboten kumawantun bangun kayangan nanging kula paduka di guru menika dereng priksa sejatosipun kayangan pundi ingkang badhe dipun bangun dening Kakang Semar tetembungan kayangan menika cetha papaning para dewa lajeng nuwun sewu dewa sinten ya awit
menawi ingkang badhe dipun bangun menika Kayangan Kaendran. Kayangan Kaendran papaning Bathara Surapati nggih Bathara Indra menika sampun sae. Ngarga Dahana papaning Bathara Brahma nggih sampun endah, Cakra Kembang nggih tanpa timbang. Ngarga Maruta sampun tumata, suduk pangudal-udal. Malah nembe kemawon kula dandosi. Saya ketinggal sae. Dipun dandosi kae nggih. Ingkang mboten dipun sawang wonten wingking kula leh ngajeng. Nyatanipun menawi mlethek pamikiripun nggih lajeng radi sae ya. Nggih. Mila bab menika kedah cetha rumiyin ingkang dipun bangun menika kayangan pundi? Mila ulun sampun neliti perkawis menika. Ulun sampun utusan anak kula kekalih inggih menika Bathara Indra kalian Bathara Brahma sampun mandhap dhateng Mercapada supados pados sisik melik kados menapa kersanipun Kakang Semar Badrana dalah. Adi, inggih Kakang. Lah, perkawis menika ing dadosaken bingeng manah. Jebul Paduka sampun utusan ingkang putra kekalih kaki Bathara Indra Bathara Brahma. Inggih Kakang, kantun ngentosi kewala malah si Kakang monggo kula dherekaken nganglang jagat ugi memanuki lampahipun dewa kekalih Indra kalian Brahma. Sendika ngestaken dawuh Paduka Yayi. Gondeng langit kelap katon lir kincanging alis resang mawe gandruk sabarang katulu Pakartining Semar Badranaya temah hambabar kara-kara ing wewengkon Jawi Wetan.
Kang Gareng. Apa le, Gong? Senengku tanpa upama. Bengi iki wis kelakon sowaning Blue Putren. Ya. Wah, Pak Lurahe masih muda tumaruna. Iya. Dasare Pak Jogobaya ya sigrak sumarak le membangkitkan gairah warga masyarakat supaya tetap mencintai desanya. Iya. Wis dibangun ngangintek-entekan kaya ngene ya. Di bawah kepemimpinan Bapak Kepala Desa iki wah ngantek ra umum. Wah Pak Lurah sing saiki ku pancen ya piyayi pembangunan. Mulane kretek-kretek pira wae sing wis dibangun, dalan-dalan diresiki, selokan-selokan didandani, ora ning banyu mambek. Pertanian ya diundhakake mula wetuning Brambang, wetuning Palawija lan liyane desa kene ora bakal kekurangan sandang karo pangan ya Le. Iya karo ngenteni mulih Petruk awake dhewe kudu seneng-seneng ya Reng. Iya. Karo meneh awake dhewe tinitah dadi wong desa ya dasare dadi wong Jawa aja nganti ninggalke Jawane. Iya. Kuwi kudu tetep diuri-uri sing nggo patuladan piyayi kene iki lho. Piyayi desa kene sak kiwa tengene ya nganjuk pada umumnya. Iya. Nggone merti dusun bersih desa nguri-uri kabudayane wiwit jaman semono aku jek nom barange sobo kene nganti sak yahene temruntun malah saya akeh sing padha tresna menyang wayangan. Iya. Ayo sing kaya ngene iki digalakke tur dibudidaya supaya aja nganti ngrusak kabudayane. Iya. Dikembangke ning aja nganti dirusak. Iya. Sing apik ngono kuwi. Lumbung desa protani padha kabeh iki ngemu pitutur piwulang. Ya, wong tani rukun guyupe ora kaya wong tani. Ya. Gotong royong biyen ku ora ning pari diselep ki ora ning ditutu ning lesung. Mulane nek lakon lesung jumenglung. Ora usah ditokke, mergo kuwi senengane Mudin. Aduh. Ya ngucap juga syukur sing tanpa upama dene warga masyarakat isih padha guyub rukun. Wah, di bawah kepimpinan benane Pak Lurah sing dibangun ora mung sing ketok mata, nanging go sing ora ketok ya kuwi budi pekerti lan akhlak morale. Supaya padha netepi jiwaning dasar negara Pancasila ya kuwi manembah lan rasa kamanungsan, persatuan lan kesatuan. Sarasean bawa rasa tegese dadi wong sing demokratis lan uga adil makmur sing warata. Iya lah. Kuwi dadi cita-cita adil makmur muga-muga enggal tercapai tenan sing jeneng adil njaba jerone ya Kang Gareng. Iya. Mula bengi iki le awake dhewe ya jineman-jineman dhisik kanggo mbuka swasana. Mengko terus saya sigrak ngono.